Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka sonten khuyameda, selamat sore alamal kabeh wae sedulurku kabeh ana ing Suriname, Indonesia, para pamirsa, para sutrisno, para subscribers, para kanca-kanca sedulur-sedulur kabeh sing ana ing Suriname lan Indonesia. Ketemu maneh karo Surindo Family Channel sing membahas perkara seni, budaya, ekonomi, politik lan kegiatan-kegiatan keagamaan ana ing Indonesia lan Suriname. Sore iki para sedulur kabeh awake dhewe ana ing panggonan yaiku sing dijenengi Mariem Bereh. Mariem Bereh iku sawijining panggonan sing biyen tahun-tahun biyen lekas-lekase wong Jawa teko neng Suriname. Ya, teko neng Suriname terus nang kene digawe prasasti, digawe apa jenengane? Monumen. Ya, monumen Iavans imigrasi. Alhamdulillah sore iki awake dhewe bisa teko neng kene terus bisa kepethuk karo sawijining sedulur Jawa sing bisa jelas-jelas ke sejarah utawane historine biyen wong Jawa ning Suriname lan dheweke uga kelebu pelaku sejarah melu kerja ning Mariem Bereh ning pabrik gula ana ing Mariem Bereh. Ayo awake dhewe simak bareng-bareng kita wawancara bareng-bareng karo wong Suriname sing tau kerja ning kene terus dadi guide ana ing Mariem Bereh. Oke, sugeng sonten Pak. Sugeng sonten. Ya, selamat sore. Ya, selamat sore. Oke. Karo Bapak sapa iki jenenge? Ya, aku Bapak Wasakrama Legimen para pangai Pak Gempo. Wong Jawa ya? Ya, wong Jawa. Aku bapakku mbek teko Indonesia. Oh. Berarti Pak Legimen iki generasi sing kepiro, Pak? Menawine Sing duwe generasi. derde Ya. derde generasi. Oh, oke, berarti Pak Mbien lahir kene ya, Pak? Nggih, Pak Lahir. Mbak teko lahir teko Indonesia. Oke. Aku mengko arep njaluk tulung karo sampean sing wis tau ning kene ngerti historine to, ngerti sejarahe kaya apa Mariem Bereh biyen-biyene wong Jawa teko ning Suriname kepiye kahanane terus diceritake karo sedulur-sedulurku ana ing Indonesia lan para pamirsa sing ana ing YouTube ya, Pak. Oke, para sedulur, ora jagong tok, saiki aku arep mlaku-mlaku karo Pak Legimen delok biyen-biyene kaya apa monumen terus kantor, pabrike barang iku arep didelok bareng-bareng terus Pak Legimen sing arep jelas-jelaske. Oke? Ayo diikuti bareng-bareng. Oke, para pamirsa, saiki awake dhewe ing persis monumen nang ngarep monumen Iavans imigrasi. Iki monumen digawe gegayutan karo eerste utawane pertamane wong Jawa teko ning Suriname. Oke, Pak Legimen, aku njaluk tolong dijelasake. Ya, karo Jawa ya. Iki biye Mariem Bereh sing duwe wong Holland. Oke. Nah, terus iku bakal wis slaverne ora enek meneh. Ya. Terus ora duwe wong sing gawe kerja. Terus jimbo wong Jawa, wong teko negara Jawa gawe rene. Oh, ngono. Kok kerja kene, ya. Kontraktan. Wong Jawa iki sesuk dikenjani karo wong putih. Karo wong putih, ya. Terus di ngomongin narene bakal entuk omah api, entuk kerja nang api. Tibake ora persis. Ora persis teko kendaraan apa-apane. Oh. Iya. Terus kok kerja kaya kontrak. Entuk kontrak iku 5 tahun teko 10 tahun. Maka jiange sing bayare wong Londone Ora bejaji. ora bejaji. 10 sen karo 15 sen sedino. Ya. Ya sedidik banget iku. Ya sedidik banget. Pak iku kaya duang arep itu wis kebenak kaya iki sing rene iki kaya moderne slaverne. Kaya moderne slaverne. Terus wonge sing gawe rene
wong Jawa sing teko rene ndike 21 Mei Jajan artine kente artine kentah. ya wong-wong iku dibudalke teko Batavia Oh, 90. Oh, ya Ya. ning monumen ya 21 Mei ya Selikur Mei ya artine kente 1890 Ya. Batavia. ya terus ning Holland dike iku ngon Holland ditulisi jenenge Oke. iya ditulisi iki terus ditulisi nang kene. jenenge terus part ditulisi jenenge wong kono praminggu ora ngerti aku terus go rene terus 21 Mei budale mandek ning kon Amsterdam terus rene terus songo orkestres akti kenteh kok kene Tekan Suriname. teko Suriname Hmm. gare wong 96 sing rene sing wong Jawa sing teko Indonesia dike terus wong iki kabeh kerja ngomari mbore kene Oke. iya terus iki sing ditulisi jenenge Iya, ya. Registrasi ya. ya registrasi Iku neng Holland registrasi. iya Amsterdam Lah terus eneng buku-buku kayak eneng ambasador piye ke? sing Aku ndelok kayak buku-buku keturunan saka Indonesia eneng oh iya iku nganu to kaya nak kabeh golek sedulur-sedulur ya Lah iku sing gawe sapa iku? iku sing gawe ya mesti Wong Holland. wong Holland ya Oh. menawi wong Holland Oke. iki sing nggon Indonesia eneng sport gelut iki pencak silat Pencak silat. ya pencak silat dan iki ya simbole Indonesia barang ya Pencak silat iku neng Indonesia eneng Setia Hati Terate, eneng Pagar Nusa, eneng apa jenenge? Werna-werna pencak silat kono, Pak. Oh, nah kene ngopo digawe nganu, Pak? iku sesuatu nduduke to Oh, nduduke wong wong Holland. ya wong Suriname nak kono enek pencak silat Oh, ngono ya. Wah pencak silat teko Indonesia to Iya, iya, iya. Iya, iya. lah iki wong-wong ning nggon jero botone iki jero botone enek sing turu Neng jero perahu ya, neng jero kapal ya. ya jero kapale iki kapale aku nape ra ngerti kapal jenenge kapale ra ngerti persis aku Nek dideloke gambare ketoke mesake mas. ya mesake wis sesuk dapus itu dibrencani ben teko kene lah wong-wong ora ngerti digawa nanti to Iya ya, Bros. da wong-wong mari wedi Ya, wedi iki saloke ana sing jegur. ada sing jegur Ya. Penonton sekalian. Terus para pamirsa iki gambarane wong biyen teko neng Suriname ya. Didelen neng perahu neng kapal, kahanane sing mesake banget. Terus neng kene digambar neng monumen wong-wong sing padha wedi iku saking stres terus bisa jegur, gitu Pak. ya Bisa jegur ana sing minggat ya katanya. ini sing minggat ya sing minggat Ya, terus Brono. terus wong sing teko Indonesia rene sing kontrak iku terus entuk omah nggon kene ya Iya, ya. iku mbek omahe jenenge kampung Kampung. iya omah kampung iku omahe kaya omah dawa blok kuning delokange Iya, ya. eneng kamare papat lah nak Iku sak omah, kamare papat. kamar papat lah mana kowe kok kene karo anakmu entuk kamar siji Oh. terus sak omah iku bawa Eneng kamar papat, patang kesin. patang kesin Oh, patang keluarga. ya dan akhirnya ndroke sesuk gawe turu Oh iya iya. iya Jadi ngrekoso tenan. ya Ya? rekoso tenan mbek Lah omahe gedene sepiro, Pak? ya lagi lho ngarepan kono ya eneng sing omahe Oh, sing omah Pernangsi kono iku. ya iki Para sedulur, iki gambarane omahe sakmene cilike biyen wong Jawa iku ning kono eneng patang kamar. Iya. Ya. Patang kamar, terus sak kamar iku sak kesin. Sak kesin iku sak keluarga. Dadi nek patang kamar berarti patang keluarga ya, Pak. ya patang kesin Omahe cilike sakmono. iya
mesake zaman biyen. Cari rep bola. Ya iku mbah-mbahku, barang aku ya krasa, krasa to. Iya Nek ndoke nganu ya kudu atine ya nangis marang to. Ya. Tinapi saiki wis metuki jaman makmur ya, Pak. Ya, nggih. Wis apik ora kaya mbiyen. Ora kaya mbiyen. Verwerk gitu. Ya, itu verwerk. Ya. Diperbudak nek cara Indonesia niku di slav ngono ya. Iya. Nah saiki alhamdulillah wis rada mapan kepenak ya anak putu wis padha makmur ya. Ya. Iki omahe tuane. Oh, Tuane Marimborek mbiyen. Direktur. Ya iki omahe. Algemeen direktur. Omahe iki. Iki cara Jawane sedulur, iki omahe direktur Marimborek sing duwe bedref, duwe pabrik nang kene sembarang neng kene. Omahe nek tak delok ya omah kuno tenanan ya. Saiki babar belas ora dirumat, ora dirawat ya. Saiki isine sosok romel-romel ya, runtah nek cara Indonesia. Terus ya mesake tenanan, eman-eman tenanan ya. Oke, para sedulur, saiki awake dhewe arep ndelok situasi kantor mbiyen kanggo para pekerja saka Indonesia sing ana ing Marimborek iki wis entuk renovasi, wis ditandani ya. Padane iki miturut Pak Lebimin mbiyen lebih cilik meneh tapi saiki wis ditandani. Terus ayo didelok saka cedhek kaya apa kantore. Ya iki mbek kantor. Kene iki mbek afdeling personil sesaken. Heeh. Ya. Aku mbek kerja langkung kene. Oh, Ya. Selawe tahun aku kerja kene. lah stafnya ana wong pira, Pak? Stafnya nang pira? Kene stafe BMBM isi London duwe kene. Stafe oke, sesuk wong London. Terus wong Suriname rene. Oh, jadi wong putih-putih kabeh ya? Kabeh wong putih. Wambe cilik-cilange dhewe ora entuk mlebu kene. Oh. Kene sesuk ngene iku wis staff leader iku karo anak-anake. Mak iki statute si duwene pemerintah, duwe lanti. Ya saiki latih sing duwe. Ya. Dinapi kena apa diperwalus Pak, ora di rumah, ora di openi ngono Pak. Aku nak nganu praksiriku ya piye meneh iku mbek Marimborek ndiken definisi event ape merdeka to. Oh ya. Nah terus iku Reberkilti Maskapai Amsterdam iku Marimborek Reberkilti Maskapai Amsterdam diabrake Marimborek simbolis karo Spera. Oh ya. Maar de utang 6 miljoen gelde marang. 6 juta. Ya. 6 miliar 6 juta ya. Ya. Oke. Lah terus londo-londo padha lunga, kenese gone lunga karo pabrike ya wis tuwa. Nah saiki terus nggone gubernmen Suriname ora diinvestir ora apa-apa. Nah saiki tahun persis 1975 bakal merdeka. Terus orang dero Komang sing ape Rembang. Iku pancen kejenang iku kejenang abot. Ya. Abot. Terus saiki ne goleki Komang wong Suriname. Rokomang iku pekerja ya. Ya wong kerja. Terus wong Suriname kok kerja Rembang ora ana sing gelem. Terus adewe ndimuk teko negara Haiti karo Guyana kok kerja kene. Oh ngono. Iya. Dadi terus enek oke wong ireng ngono. Ya, terus darom iku terus nyerot suwe pabrike ya ora di on the road, masine ya ora di on the road. Terus nyerot suwe moro accelerate. Ya. Jan mesake tenan. Mesake tenan. Ya. Ayo sedulur, saiki ndelok pabrike kaya apa? Pabrik gula sing erste lekasan ana ing Suriname sing biyen sing ngerjani sedulur-sedulur awake dhewe saka wong Jawa. Oke, sedulur, ayo. Para sedulur, saiki awake dhewe wis nang komplek pabrik. Ya, pabrik gula Marimborek. Iki eneng sawijining alat ya. Nek cara Indonesia iki apa jenenge ya? Wis alat biyen nek ana critane iku eneng loncenge. Lonceng iku kanggo nyeluki wong-wong sing padha kerja, itu. Biyen ora karo bel, ora karo tombol ya, terus sing nganggo lonceng. Terus nek loncenge muni, wong-wongane perlu wis teko. Ya. Oke. Iki sing gawe iki
In Oktober Oh. 1903. Oh, oke. Nah, kene prasastine ya, sedulur. Tahun 1903 ya. Iki digawene lonceng. Lonceng kanggo tandha wong-wong kudu padha kerja. Nek moni ya perlu wis kerja. Nek moni meneh ya wis perlu mulih. Ngono ya, Pak ya? Ya. Oke. Wis. Iki spor iki teko Holan. enggak Islam. Oke. Dulur, iki sepur. Sepur sing diginakake kanggo nggeret tebu. Biyen ana ing pabrik Mariemberg. Iki neng bukune neng ya. Terus Mandike-dike iki nganu stom. oh distum. Iki stom, iki saiki spor iki wis rawirung kene. Terus iki gantine sing spor stom iki diesel karo lengo. Oh karo lengo. Iya. Oh mben karo uap ya. Iya, Karo stum ya. Iya karo stom. Oh. Iki stom. Ya ya ya. Ya sedulur iki senajan wong Holland pinter gawe sepur, tinapi sepur iki metuan saka negara Jerman, Deutschland ya. Yes, ya. Deutschland. Dadi mereknya merek Deutschland. Ya, Skuma. Ya, Skuma. Mereknya Skuma. Lah saiki wis Teko Bremen. saiki wis bobrok kabeh iki ya. Wis ora di rumat babar blas nang Indonesia sepur kaya ngene ya akeh banget ya, akeh banget. Tinapi iki histori sejarah tenanan. Wong Jawa nang biyen nang Indonesia nang Suriname di verwerk dikon kerja kaya dibudak ya, kaya perbudakan kon kerja nang pabrik tebu, pabrik gula ana ing Mariemberg Suriname. Oke, ayo sedulur. Oh ngono. Iya. Mung sakmene to iki. Ene meneh. Oh, oke. Sedulur, iki neng burine sepur iku eneng sakwijining godaan. Sawijine bangunan iki fungsine apa? Nggo ngawani wong-wong sing arep padha kerja neng kebon. Dadi kebone mbiyen watahe ado ya, Pak. Iya. Ado lah terus nganggo godaan kene terus numpak sepur. Nek cara Indonesia iku gerbong. Tinapi gerbonge kene kanggo wong-wong sing padha kerja neng kebon tebu ya sosok kaya ngene digawa terus mengko didunke terus sore dipethuk meneh Iya, parane meneh sore. diparani meneh. Yes, iki kaya jagongan pos ronda ning Indonesia ya. Wage kina tebune wis diketok. Terus perlu diusung di demek kene tebune. Oh, ngono. Ya, menawa wis didemek terus ditaleni karo ketiku. Oh, ngono ya. Kena wis eneng wage bupiro sing wis diseni karo tebu masih 30 masih 40 terus digeret karo spore gawa pabrik. Ngono ya. Ya. Oke. Para pamirsa, sedulur kabeh sing neng Indonesia lan Suriname iki nek kanggo wong Suriname wis kabeh wis padha ngerti ya, tinapi sedulur-sedulur awake dhewe sing nang Indonesia delok iki awake dhewe wis tekas mlebu ning pabrik gula Pabrik sopi. ya. Pabrik sopi ya, kudu gula ya. Urung. Oh, urung Iki pabrik sopi, kene ngomong gawe sopi. oh, pabrik apa jenenge? Sopi ini Indonesia alkohol ya, pabrik bir. Ya nek Suriname sadurunge dadi gula digawe sopi dhisik. Gawe gulon dikit terus sopi. Oh, gula dhisik terus sopi. Ya, ya. Oh, tapi kene nggo gula barang. Ora ana kene sing gawe sopi. Oh, lah gulane? Blakono. Oh, ngono. Iya. Ya, sedulur, ayo saiki awake dhewe mlebu ning dalane pabrik sopi karo pabrik gula iki. Situasine kaya ngene, Pak. Nek dideloke ya medeni tenanan. Iya. Iki sing gawe kebo iki 1954. 1954. Iya. 1954 gawe kebo iki. 54 iku 1954. 54. Oh. Terus 1956 terus opening kali iki. Oh, oke. Terus kene iki pabrik sopi kene sing gawe sopi. Jero kene. Tahun 1954 iki lekas digawe pabrik, terus 1956 opening. Oh, grand opening ana ing pabrik sopi. Pabrik sopi. Sopi iku bir Iya. nek cara Indonesia. Ayo bismillah awake mlebu. Dadi koyo medeni tenan iki. Dinapi aku karo nganu sing mbau reksa ya ora pati ngerti. Oke. Iki biyen eneng
bagine. Hmm. Bagi karo istri ya. Ya, ya. Bunder. Hmm. Piro iki style asine to. Ya. Kene telu, kono telu. Oh. Hmm. Terus dikei bayudan Hmm. karo melase, Hmm. karo hes. Terus dijarke seminggu. Ya. Terus dikei obat-obat, dikei obat barang, jarke menawa 3 dina. Terus Pindah krono. enggak dipompu munggah. Munggah. Melasene karo nganu ya. Oke. Karo bate. Terus kokono tekan dhuwur, terus neng storm kettle iku nah ngarani piye? Ya ngestum. Ya storm kettle iku terus digodhog karo iku to. Ya, ketel ya. Digodhog terus dame iku umupe. Umupe iku jimo umup iku dadi sopi. Oh ngono ya. Iya. Terus kene gawe sopi nih. Nek cara Indonesia ki UAP. Iya. Dadi banyu gulane digodhog, itu. Ya iku kan melasene. Ya melasane digodhog, terus eneng UAP, ya UAP iku sing didadi bir neng Suriname. Iku bir sing apik ya, Pak? Ya iku ade gawe mbek kene marim berek rem nih kentek %. Ini 100%. Ya, iki. Oh. Jadi persentase alkoholnya jan gede banget ya. Ya. Dan ade gawe black cat karo Hanabiye. Oh, oke. Terus marim borek tapu 100 tahun. Wan London dimuke tuku kene 18-80. Terus lekase 18-82. Oh, oke. Terus tahun 1982 Marimboro tutup 100 tahun terus gawe sopi sitoke sing jenenge Borgu. Jeneng Borgu iku sasane yo Marimber Borgu. Omdat Marimber sulange Marian Borgu. Iya. Terus gawe Borgu re. Jeneng Borgoren. Iya. Oke, pamirsa, nek tak deloke bangunane jan bangunan sing kuat banget. Iya. Iki wong Holland sing gawe, Pak. Ya kada wong sini nama sama. Tapi arsiteknya suka Holland ya. Ya nggih. Oh. Ya persis kaya nang Indonesia, eneng peninggalan saka Belanda, Holland, ya kaya ngono bangunane persis kaya ngene. Wis pokoke pamirsa, iki jan nek dideloke sejarahe tenanan wong-wong ae dhewe wong Indonesia mbiyen mbah bae mesake banget ya. Iya. Makanya diperbudak ning Suriname diapusi karo wong putih-putih iku mau. Tapi ya alhamdulillah saiki nak deloke keturunane ora patek ngrekoso kaya mbiyen. Saiki sembarang wis kepenak ya. Dari iso menikmati nih. Dideloke ning dhuwur ya. Karena iki perlu dhuwur to. Iya. Nah perlu dhuwur perlu di destiler. Oh. Di destiler munggah. Wah. Medeni tenanan. Aku ya nyerot wedi ngene iki. Wis tekan ngene to, Pak. Iya. Apa kono? Kono padha wae to? Iya. Wis. Ya. Marimborek sajan Marimborek sing destrum Suriname ndike Marimborek. Kene ya. Kene. Iki biasa yang gawe nganu powerhouse. Buwe strum. Powerhouse karo mesin to. Iya. Iya. Mambe biae karo stum. Itu mater toren. Oke. Iku wae wong sing kerja kene Banyu ya. wae banyu ora kayak ngombe. Terus kayak ngumbai. Nah, apa ngombe perlu ngenteni udan. Pas dulur kabeh. Saiki Pabrik, kene pabrik gula. awake dhewe arep neng pabrik gula. Ya iku mau pabrik dir. Saiki nang pabrik gula wis dalane kaya ngene. Aku rada wedi sithik iki mbok ana ulo apa-apa ya. Atau Pak, mbok Ora kene. Iki mbiyek kene iki mbiyek eneng dake. Iki pabrike Sang, iki anune flure. Flure ya. Ya. Wes saiki udah wis broko. Ya iki sembarang wis dijeboli didol kaya Di didol dislup Oh alah. karo South Asia ngono lho. Iya.
Ketika kowe iso wiru masine kono, Jan. Oke. Jadi tak pro kiri tak jajal melaku neng alas iki mbiyen kene jane ya wis kalebu pabrike neng kene. Kene pabrik. Dinapi omdat pabrike bongkor Iya. terus wesine padha dicolongi. Ya colonge didoli. Dicolongi didol karo wong-wong kene. Omdat karena itu lumayan ya. Karo direktur barang ya melok. Oh, ngono. Sing ngedol. Oh. Aduh. Iki mbek kene iki laboratori. Laboratori ku apa, Pak? Iku sing nggo delok tebune api apa ora. Oh, iya. Ya di onderzoek so. Delok. Iki nek tebune wis mlebu terus di-ondersuk ya dikontrol, dipilih sing apik karo sing ora apik. Iki jenenge laboratorium. Oh, jenengane laboratorium. Iya. Nah, iku kanggo ngetes Iya. sing apik karo sing ora apik. Oke. Iki mati. Bangunannya sih eneng iki. Sembarang iki isine koni lunga kabeh. Lah kenapa masine ora digawa sisan, Pak? Kapotong meno, apot banget meno. Oh iya. Oh. Iki sing kok giling. Ya ora kuat kaya ngene ngadoli. Iya. Ya sing arep nggawa. Ning tawono lho, Pak. Ora apa-apa. Nek karaku lagi. Kayak lagi. Tapi ngomong dikek iki. Iya. Para sedulur kabeh, para pamirsa iki mesin gula, Nganu pabrik gula ya. Mesin nggiling. giling. Nggiling sajane ning Indonesia ya akeh barang kaya ngene iki. Dadi Indonesia barang ene mah pabrik pirang-pirang pabrik gula, Pak. Oh. Lah saiki mesinnya proses kaya ngene nggiling. Tinapi ya mbok prosesnya padha wae apa ora kurang ngerti. Iki Oh, mesin iki hmm. teko negara Walandi. Landi ya. Ya, Werkspoor Amsterdam 1921. Tahun 19 selikur. 1921 iki. En tahun 1922 Heeh. pabrike digawe karo Nederlandse maskapai didemek mesin iki. Wis iku tahun iku wis modern to. Ma iki mlakune karo stom. Stom ben ya. Ya stom. Urung karo strom. Urung stom iki stom jan. Tapi wong putih jan pinter tenan Ya. ya, Pak. Terus iki ngedrai gilingan loro. Siji kono karo siji kono. Oke. Ya. Wah tebune digiling ping 4. Heeh. Ping 4. Nah terus iku ne ampase no. Ya ampas ya. Heeh. Ampase tebu iku ora diguak. Terus nggo. Ampase tebu iku tibong kono terus ana kaya lo pendeban Ya. mlaku terus nenggon stom keitel Ya. terus ampase diobong nggo gawe stom nggo ngedrai masine Oh, meneh. nggo dadi bahan bakar ngono ya. Iya. Nek cara Indonesia ampase tebune iku ora diguak, dinapi diwadahi, di stom, Terus kok ketre diobong diobong, terus gawe stom meneh. nggo gawe stom. Ya nggo drai masine meneh. Untuk penguapan nah cara Indonesia ini penguapan. Yung koni tenanan ya, pinter Ya tenanan ya. mau sama mbek londo pinter Ya. tenan. Nah Indonesia nganggo batu bara. Batu bara ya yes koyo stom ngono. Terus dikai bahan bakar. Oke. Wis sampeyan tok. Ya ini lho Werkspoor Amsterdam to. Ya, tahun tahun 1920. Saiki wis 101 tahun Wah, masih niki. ya sore ini urip saiki, Pak. Sing kerjane kene biyen. Ya, Sampeyan menangi kerja kene. iya. Aku menang iki. Oke. Ini wis tua banget ya. Iya. Padahal itu kena diteteli lho, Pak. Iya, niki ditetel itu. Wis tekan kene wae, Pak. Oke. Iki ya mbok giling barang ya. Ya, terus kok kono tekan itu.
Lah omahe sampean cedhek karo kene. Nggih, nggih. Ora atuh. Iki wiro tebune mlebu jero pabrik kono ya. Terus dikarohei sekeran. Iya, iya. Ya. Dungkake terus didemek ngon harek iki curange harek. Terus tebune iki didemek kene. Oke. Lho depan iki biak kene iki. Lho Lho depan. depan. Terus munggah kene terus digiling karo iki. Iki sing nomor 1. Iya, iya. Terus digiling nomor 2, nomor 3, nomor 4. Oh, ngono. Iya. Terus iku Ampase ampase didemek ketre meneh dobong. Dinggo gawe stum nggo ngedrai mesin iki meneh. Terus iku sape diwadahi terus digodhog. Terus gonong prono. Terus digodhog terus digawe gula. Digawe gula abang karo gula putih. Gula putih. Dadi ijek duwe nganu melasen meneh. Terus melasene gawe sopi. Oh, ngono ya. Terus sajane verwerkinge kene wae mari borong biye recycling. Apa-apa digebrek. Iya, iya, iya. Iya. Wes ora enek sing mubah ngono ya. Ya, ora ana sing kuat. Melasene gawe sopi. Iya, iya, iya. Oke, para pamirsa, iki terus iki pabrik gulane, terus kono pabrik sopine, ya dadi kabeh barang-barang sing mlebu pabrik kene bisa diginakake, ora dikuwang babar blas. Dadi ora enek sing muspro. Kabeh digebrek, kabeh dienggo karo wong bakar iku. Gampe ampase iku lho nggo bahan bakar, nggo muter apa jenenge mesine meneh. Sehingga wis ora enek sing mubah babar blas. Iku salah siji kepinterane wong putih-putih. Lawe dhewe wong Jawa mbiyen sosok dibodoni tok, diapusi tok, dilomboni, teko ning kene arep dijanjake ngene. Tapi tekan kene masyaallah awake dhewe melu krasa. Aku dhewe sing generasi saka Indonesia weruh sedulur-sedulur awake dhewe mbiyen ceritane neng buku ya neng TV ya neng wis ngendi wae krasa atine ya krasa ora trimo mbiyen kaya apa sengsarane mbah-mbah awake dhewe. Dinabi insyaallah iku sejarah sing ora bakal dilalekake karo keturunan-keturunan awake dhewe. Wis para sedulur kabeh saiki awake dhewe wis bar karo reportase apa jenenge pabrik gula, pabrik sopi ana ing Maremberah. Saiki awake dhewe arep balik meneh ning ngarep kono, ning nggon pangkalan, ning nggon kantor sing ning ngarep. Oke, ayo Brono. Sugeng sonten para pamirsa ing Suriname lan Indonesia. Saiki awake dhewe dolan-dolan ana ing Maremberah. Sawijining panggonan sing biyen lekas-lekase wong Jawa teko ning Suriname. Lah saiki tufalah awake dhewe kepethu karo Hollander wong Holland ya. Wong Holland iki ana sepotu ya. Biyen iso drai Suriname apik, lah saiki ditinggal ning Holland. Lah saiki alhamdulillah eneng wong Suriname sing bisa vertal, sing bisa translate ana ing basa Suriname terus tak translate meneh ana ing basa Jawa lan Indonesia. Goedemiddag. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Chermoti. Chermoti. Suraj. Oke. Ik heet Suraj Chermoti. Oke. Alam-alam apa Holland? Ja, dit is van Nederland. Hoe heet het? Armpost. Eppo, van Nispen tot Zevenaar. Wie jij kan erin? Oke. Armpost. Onderpost. Ik wil jullie praat Nederlands en groetjes van Indonesia. Nou, wij komen uit Nederland en ik groet alle mensen in Indonesië. Oké. Cheers. Ja, nee, fantastisch. Een hele warme groet aan u allemaal. Hier vanuit Suriname. En een fantastische, mooie tijd wat u ook nog doet. Oké. Lang leven Indonesië! Oké, bedankt. Jullie allemaal. Oké. Dankjewel. Dank jullie wel. Hi, dankjewel. Jullie bakal inshallah. Ja, dankjewel hè. Tot ziens. Oke, terima kasih. Ya. Prettige tijd. Para sedulur kabeh, para mapiyarsa, para sutrisna, kanca-kanca sedulur-sedulur kabeh nang Indonesia lan Suriname. Alhamdulillah kesel awake dhewe blusukan iku mau nang pabrik gula, pabrik sopi ana ing Maremberah dikonconi karo Pak Legimin sing mau reksa ana ing Maremberah dadi guide ana ing Maremberah. Akhirnya pun aku Ari dari Surindo Family ngaturake matur nuwun karo para pamirsa para sedherek kabeh sing wis delok video awake dhewe ana ing Maremberah lan aku
maaf nek enek kekurangan opo-opo kanggo para sedulur kabeh lan aku njaluk Pak Legimin ngomong sedikit kanggo wong Suriname lan Indonesia. Aku yo ndek omongan saiki aku sing nyirita mau neng sing ora bener ya aku yo nyuwun maaf marang. Ya. Pak aku kerja kene 20 tahun sak aku sing ngerti iku tak critake. Karo aku duwe bukune. Wis fokus buku barang aku nyritake fokus buku. Ya. Wis aku kesuwun banget. Ya. Ya wis sama wis dulur kepeduk meneh neng lihat topik ya, lihat tema neng yo bangunan. Wis sama wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.